ơi ghế Yo. nhớ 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 Ê a ê a ê ê ya ê ya ơi a ê a ê ê ya ê ya ơi a ê a ê ê ya ya a ê ê ya ya ya.
yuk yuk. Yo, alon alon. Hey ah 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 hey ah. Yuk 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 yuk. Hey ah hey ah hey ah hey ah hey ah hey ah. Lo lo lo. Yeah. Oh, yuk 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 yuk. Mingkar mingkur ring ukara akarana karenan marati siwi sinamung resmine kidung sinunggo sinu karana mereka taraka pakartine ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji Yuk yuk ya. Ah lo lo. Hanjajah desa milang kori kala mangsane pariwisata weruh endahe alam nusantara ingkang atiluhung alas lan gunung-gunung Anjajah desa milang kore yo kala mangsane pariwisata merahindai alam nusantara ingkang atiluhung alas lan gunung-gunung. ate nadyan bangsa maca negara aja gumun aja ngungun sesawangan anglam-lami tanpa seni kodrat ingkang kuasa kaya tinata jalma Anjajah desa milang kore kala mangsane
Iya. Iya, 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 iya. Lo lo để ở ê à ê ê Jumangka ing ayuda nangge para tamtama sigra rampak angglaring baris anggayahi termaning satriya hiya oh hawe yo hiya oh Yuk yuk goyas. Lo goyas sandya. Rika cukat terengin mas rampil rekredani sanjata panas kinaryo ulada ananggih para satriya iya oh awiyo iya oh awiyo iya oh awiyo Jumangka ing ayuda nangge para tamtama sikil rampak
Hayai dermaning satriya Warno-warno doyong neng pinggir kali jare pamiten jagung tak konteni ora bali-bali mikul suketi antul-antul senenge banget ora bisa ngumpul hake kelani uwong iso gambang ora iso nyuling iso nyawang ora iso nyanding warno doyong doyong neng pinggir kali jare lungon jagung tak konteni ora bali-bali numpak sedat nganggo blangkon tiwas edan ora kelakon yo boy
putar, putar. Yes. Oh. Yes. Yes. Oh. Oh, oh. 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 No. Yes. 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 Harketek oh ya oh ya. Yo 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 Yo, yo yo, yo yo, yo yo, yo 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 yo. Yuk yuk. Jaran teci cingkrak kiwi jaran kore jarene banter playune supratene si teci ece saya suwe saya banter mangempule si teci dan keteter si kore antar playune Sarang teci, singkat singkat ya yo Sarang kore ngalang tren Gantar pelayune Sebrandene si teci ngecece Saya suwe, saya pakai tangan kule Si teci, was kami teci kore Bakar kelayuni no, yes. Bos, jaran
jaran teci cikrak iwi jaran kore jarene banter playune suprandene si teci ece saya suwe saya banter mangempule si teci ndang keteter si kore banter playune Yayo jaran kore ngalantre dandang ayune supranene si tadi saya suwe saya bater pangepule si tadi wis kabepe si kore bater nglayuni yo Bos Chandra Boyas iyo lo Boyas yo lo Boyas yo Alam Boyas yo iyo Boyas hey yo eling sira manungsa kabeh iku bakal sirna mumpung durung katekan polo ekat curupati
Yos. Wow. Piye Mbak Dita? Sampun dadi Pak De. Ya karang jarane ya tuwa-tuwa mesti rasa-rasa. Nggih, nggih. Niki senior, Pak. Sing seniore sekarang si budaya. Seniore. Dene ya Ramayuda nek Jatil iki sangat medeni. Oh iya. Ya untung awake dhewe iki ngati-ati nek ora ngati-ati ya iso kepengkal jaran. Lah nggih tenan iku. Nggih, monggo Pak De. Sasi napa nggih? Biasane apa biasane? Manut. Heeh, yes. Apa iki sapi gunung? Dibawani, Bang. Enggih no. Lho jare bawane ning Jakarta rung Bali. Wau sore pun dugi riki. Iya. Iya. Sepiro, Mas? Sepiro, Mas? Semene ngono jurene. Sakmene. Saben wengi nyawang konang jengglengke ra Mas? Heeh, jengglengke tobet beta. Wah gendem deh. Yen memajang mung karo janur kuning. Ya ngono kuwi sing bener. Lah iya. Jengglengke dadi ora ngantuk. Ben kaget. Nggih. Kembang wae waton tak le lho kae. Baleni Pak De baleni. Ya. Gunung yes, wis kanggo. Kanggo, oh ya, oke. Ayo kan garapane ngono. Heeh. Ben ra ngantuk. Heeh. Pacitan saremi Jatil, Pak. Alah. Pokoknya kompak. Panas udan sing cendrek lemu sing dhuwur ya lemu. Aku. Nek wis sedengan ya. Iya, iki aku tak sauri ngono lho, Pak. Aku tak sauri ya. Aku ora wani tenan aku. Iya, ngene. Penyanyine pancen ayu. Apa ora? Heeh. Lah, yo ngalem awake dhewe iki ora apa-apa. Iya. Ya. Panas udan panas saling aling. Capek
gunung tak none none nen none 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 Masih janak diabani ini lho. Kaya biasane lho. Izin Pak De. Izin. Ayo Mas. Ijo-ijo wae duren bojo loro. Nyeklekno ambe. Jula-juli dari Jawa Timur yen campur sari saka gunung kidul. Kono kene ben misuwur karepene suke sedulur. Ini sair hiburan julan-juli dari Surabaya Eke sebagai hiburan semoga berhasil nyonya danku ya nganggo jula-juli bareng. Pripun Pak De? Nganggo jula-juli. Kudu nganggo nek Pak De timbul sing nyanyi kudu nganggo, wajib kowe. Sumangga Mas capek gunung kater ya. Iya, sak bajune piye to? Pripun? Nah, capek gunung ku mau. Diterus. Diteruske. Heeh. Diterus ya ora? Teruske. Oh. Lah iya. Kowe sing tak kon teruske ngono. Tak andi to Pak De. Nadyan wadon sarata lanang enomane banyu bene ada zaman berjuang ndur kelingan anak lanang amien tak openi desa iki ono piye ana apa? Oh, bengok nih kene tak kaget aku. Oh, single-single. Di single-single. Heeh. Ya ora apa-apa to single. Engko nek aku dadi nak yo piye to, Pak? Ora apa-apa nek dadi aku ono aku ora apa-apa tak tambah. Jenengan, jen. Ah, iya, monggo. Nanti Das. Kak temen di Pak De. Bleneng. Seker pisang nyawang. Iya.
Mbak Dita, jadi tanggapannya piro ton? Oh niki niku. Ora upamane digawe ning dijak ning Kulon Progo ngono piro? Oh, piro ya Mas? Oyane gampang Pak De ning ngoten niku. Ya aku krungu-krungu jare kur 500.000. Nggih napa? Walah kula tak ya panggunge iki heeh wiyagane ya iku kabeh sakmene iki nggih. Alah ya. Wong 500.000. 500.000. Nek sindene durung mesti iki. Durung mesti ya. Nggih, niku namung geguyon nggih. Niku namung DP-ne nggih. Dadi mumpung ketemu ten mriki mbok menawi badhe nimbali kula sak rombongan Sekar Aji Budaya. Bab harga bisa diatur. Mesti iso. Mesti iso. Pokoke gas. Gas. Ya. Nggih niki sesepuh niki. Nggih, apa meneh Mas? Apa Mas? Manut sing bonang. Manut sing bonang. Nek manut sing bonang mesti mulih ngono mesti. Yo. Nungguin ya. Ya. Bandung Selatan.
nanti waktu malam terselubung sutra merah putih laksana putri lenggang kencana tutup mulu menanti kekasih. Bandung Selatan di malam jalan asuhan Dewi Purnama saking usil kusuma melati putri manja ikutan berdiri. Terdengar suara seruling bambu gitar malam nan merdu merayu diseling suara tembang ibu tembang wijaya nanasati. Bandung Selatan di malam Bandung Selatan sampun katur bareng Sekar Aji Budaya. Sampun dua lagu. Sampun, Nje. Pripun Mas? Musik. Lagu napa tarik dulu? Oh, tarik dulu gedroknya, Oh, iya. monggo. Oke, Tarik, 3, Mas. 2, 1, Sekar Aji Budaya. no, no, yo, no. No, no, yo.
Rajang pucuk ing cemara angin kang teka sasat kawa gandeng tresna banyu bengawan sinara cayaning bulan ler sewu tiyang alerap-rap ketunannya
Kekasihku, apa yang kau risaukan? Kerjamu hanya melamun saja, tak berguna kau bersedih hati. Tertawalah sayang. Os, oplos. Selamat.
godhonge telo suwe ora ketemu bisa gotombo kerja
Untung urung mampir neng nggonku. Mampir neng kiwaku iki. Lentrung ora, Mas? Iya. Kira-kira gagar otak apa ora? Rezeki bathuke kena pedang. Iya, nek perang aja nganggo pedang ya, Mas. Iki ana sing kampiran bathuke. Sesuk nganggo pedang sing tenan, Mas. Ya. Sugeng mirsani ampun kesupen mangke dalu wonten ing menika papan tasih pun gelar wontenipun kesenian jadilan Sekar Aji Budaya. Nggih taksih tigang babak malih mbabile samangke wonten turangga putrinipun wonten bintang tamunipun pramila sumangga kados pundi samangke kiprahipun para kanca-kanca Sekar Aji Budaya. Mangke dalu ampun ngantos kesupen sumangga katur.